Wong tuwa jaman biyen nglarang sadurunge panen kudu nglakoni iki. Sebabe ora mung syukur marang pahasil panene, tapi uga akibate ning mburine bakal akeh. Lah, enek apa emange? Kan? Halo, assalamualaikum lur. Iki agendane hari ini nge-vlog pribadi. Mau nyurut jenenge tradisi metil. Nah, suatu tradisi yang dilakukan sebelum musim panen tiba. Jadi satu hari sadurunge musim panen kuwi tradisi metil. Nah, tapi tradisi metil zaman dulu sama zaman sekarang itu sudah banyak perbedaan. Ya. Pak kita nanti ndelok-ndelok sekitar gitu. Nek medel zaman biyen itu kaya apa, nek zaman saiki kaya apa ya. Wong tuwa zaman biyen nglarang sadurunge panen kudu nglakoni iki. Sebabe ora mung syukur marang pahasil panene, tapi uga akibate ning mburine bakal akeh. Lah, enek apa emange? Kan? Nah, lur, ngene iki. Contoh tak sebelnya ya. Iki kembang karo takir. Jadi ceritane medel zaman biyen karo zaman saiki ku perbedaane ngono. Tak jelasne singkat, tradisi medel kuwi dudu tradisi sing klenik utawa lelenek sing nyembah marang barang berhala atau apa ya. Tapi ku wujud tradisine wong Jawa, wujud syukur sadurunge musim panen. Ya, sadurunge musim panen teko iku nek wong Jawa tradisine medil utawa wujud syukure saka hasil panene melimpah, saka hasil panene sesuai harapan utawa sesuai sing dikarepno karo para petani. Lan perbedaane nek musim medil zaman biyen iku ana kembang ya, ana tumpeng, ana panggang, ana jenang, lan ana jajanan pasar, ana apa rampene liyane iku dikembul ning galengan sawah. Biasane syukuran ning sawah ngene iki dikembul, slametan syukuran langsung ngerit parine ngono kuwi. Tapi nek jaman saiki mung ringkes, mung cekak ya, cukup ning pojokan-pojokan sawah. Dipedel cukup parine utawa sing disebut penganten padi ya, sadurunge medel di tradisi ini ngono kuwi. Dadi tradisine mung cukup ringkes, singkat, langsung panen ngono kuwi ya. Dadi wong Jawa aja ilang jawane ngono kae. Dadi medel kuwi dudu wujud sing klenek utawa wujud apa piye ya, mung kabeh duwe tradisi dhewe-dhewe ya. Tradisi dhewe-dhewe wujud syukur marang Gusti utawa saka hasil panene sing wis diparingne marang petani saka Gusti Allah. Ngoten niku ya. Jadi cukup penjelasan medil cukup sampai ning kene, engko lebih jelas lebih detaile coba nanti tak takon-takon marang sing luwih ngerti, takon-takon marang wong tua nek tradisi medel iki kaya apa bene. Mengko nek wis gak enek peneruse medel iki bakal ilang. Lah ya ngono to. Wis gitu wae ya lur. Kita tutup sampai ning kene. Nyepil-nyepil tradisi medel ya. Wis ngono kuwi kurang lebih ya. Jadi tradisi medel iku ya kaya takir modele. Takir kok ning pojokan. Jadi
zaman saiki karo zaman biyen oke berbeda. Nek biyen ning galengan ning kedokan ngene iki slametan syukuran saurunge panen, tapi nek cukup saiki slametane biasane ning omah dan ning pojok-pojokan sawah iki biasane diparingi apa ya? Diwenehi koyo takir. Nah, terus pari iki dipilih salah siji pari sing mestine tentunya enek sing paling beda dhewe saka sawah sak mene iki ku dijukuk loro biasane lanang wedok. Nah, iku dikirapne, didewekne, didokok ning kon pas apa jenenge slametan takir medhil kuwi sing jenenge pari wedok karo pari lanang. Ya kuwi pengantin padi utawa Mbok Sri sing dijeneng. Dadi awake dhewe wis matur suwun marang Gusti Allah wis diparingi rezeki, paringi hasil panen sesuai sing dikarepe para petani ya. Wis gitu ae, tak tutup sampai ning kene videoku vlog esuk-esuk iki nge-review tentang tradisi medhil sing meh sing meh ilang tradisine sing ning jaman saiki. Ya, matur suwun. Wassalamualaikum.